Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin ingkang kinurmatan, Bapak Ibu lan tamu undangan lan sedaya hadirin ingkang mulya. Sepisanan sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti awit sih rahmat lan pangayunipun kita saged rawuh wonten ing adicara pembukaan sekolah enggal punika. Pembukaan sekolah enggal punika dados standar tekad kita sedaya kangge ningkataken mutu pendidikan lan nglairaken generasi ingkang pinter, budi pekerti, lan migurani tumrap bangsa. Kanthi wontenipun sekolah enggal punika dipunajab saged maringi manfaat tumrap pendidikan. Mugi sekolah punika saged tuwuh lan maju lan nglairaken lulusan ingkang unggul lan berakhlak mulya. Mekaten sesorah saking kula mugi adicara punika lumampah kanthi lancar lan paringing berkah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.